Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sering semangat gini? Bar mati listriknya, dicas baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jamaah salat Isya Masjid At-Taqarrub Surabaya ingin dimuliakan Allah Ta'ala. Monggo langkung rumiyin kedhayaken sami ngucapaken syukur dhateng Allah khairul nikmat ingkang kathah dhumateng kula sami. Sawenah nikmat ingkang saya rasaken dalem menika nikmat sehat, sempat, daya panjang, satemah saged nindakaken kewajiban kewajiban kula sami, nindakaken amaliyah sunah sanesipun ing pangajab mugi menapa ing kula tindakan Allah ridho lan paring ganjaran sak murat kan niat lan kula sami. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tujuh dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberno datang keluarganipun, datang para sahabatipun, hormat penderipun kanthi panuwun mugi kalebet kula sami sedaya ngamalaken sunah-sunahipun dhateng sangat tantu pitulungan sahabatipun binjing wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Yang kula hormati, niki sami sehat nggih Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah. Waras? Alhamdulillah. Sehat, waras, wareg. Nah, bar buka wonten. Listrike mati kaya klebu nggih. Ora lari dalane wonten nggih. Nggih. Bapak kula hormati niki pun lumebet wonten malam tanggal 17. Dihitung mawon mangke sing darah orang niku le poso terus apa le terus bodho. Lho ketoke kok nek meneng wae kaya le bodho. Bapak Ibu niki kula sampun paring kesempatan dening Allah Taala niku yuswa utawi umur utawi kegiatan masa kami mila monggo dipun ginakaken selak kula dipun paring kesempatan umur, kesempatan kekuatan, kesehatan niku monggo saya dipun ginakaken ibadah. Nek kula nyuwun bisa datang Pak Piu niki kata-kata hari ini napa? Ora duwe kata-kata. Ora duwe tembung-tembung sing nggo jargon apa. Nek cah nang dalan kula takoni apa kata-kata hari ini? Kecil dimanja, dewasa foya-foya, tua kaya raya, mati masuk surga. Tangi we ngimpi niku to. Lah nggih niku nek cilik dimanja, dewasa foya-foya, tua kaya raya, mati masuk surga. Niku ngimpi, le turu kesoren, ngoten nggih. Nah. Bar buka keluarken terus turu ngoten nggih. Nah, Ibu Bapak, sepados kesempatan di masa muda menika bermanfaat. Mila monggo kita gatosaken perkara-perkara sing jalari ibadah kula sanika sok ora ditampa. Artinya tidak ada manfaatnya. Umpama poso. Posone jenengan karo wingi padha mboten? Ana peningkatane mboten? Ana wawane mboten? Wonten mboten? Wonten berale wah jenengan nggih. Nah, niku bagus artinya nggih. Nek padha wae berarti mengko entuk ngelak karo kalih ora oleh napa-napa. Ngoten nggih? Nah. Napa wonten tiyang-tiyang saya ngoten nek ketahe ya ana. Nah, napa penyebabe ibadah yang tidak diterima atau tidak berpahala? Di antaranya satu, al-kadzib. Isih sok seneng ngapusi. Muni wis ning urung. Sudah tapi belum. Tiadari tanpa berbohong. Nah, wong ngapusi niku mesti golek cara ngapusi meneh. Ngono kuwi kebohongan yang pertama. Sok do ngapusi mboten? Nek meneng wae mrih hooh. Nah, ketoke hooh gitu. Ning ra krasa.
ora krasa. Nang pinggir dalan nyangking pitik niki pun dinyang 30.000 padahal ana bakul liwat. Niku terus engko ana tamu aku lunga ya. Jika diomongke nek ora ana. Sangoten niku mboten. Kita meneng wae berani heeh, gitu. Terus malih niki nek nang omah duwe cah cilik rewel, meneng engko tak tukoke dawet. Nah, san sore ditagih dawete endi, Mbak? Sing dodol prei. Nah, itu berarti ngapusi. Ora aja nangis wae, ndakne engko ana gendruwo, ana demit. Jenengan pada urung tau roh demit. Nek jenengan sing pirsa semerep demit niku kula nehi resepe. Kersa mboten kira-kira. Nggih, mboten. Segampang kok. Namung cermin, ngerti cermin nggih? Tahu sepion niku lho. Tahu pengilon. Nah, pengilon. Siji niku, loro niku lho pewarna. Utawa listrik nek ibu. Nggih. Nek ora duwe dong jati nika. Terus mangke mlebu nang kamar nggon sepi. Gitu. Raine jenengan mang orek-orek. Terus mangke ndelok nggon pengilon niku. Wes niku ketok demite, ketok gendrone. Niku ngelmune sinten? Mboten, ngelmune kancil. Kancil ketemu macan, ajeng dipangan kancil niku. Kosike nar mangan aku ki bar mangan macan nek ora ngandel kae lho nang sumur kaungan. Ndase tak cegurke sumur. Macane kok ya ngandel. Nilai sumur, nggih. Nginjen sumur kono ndas macan tenan, mlayu. Niku ngelmune kancil. Ora ngapusi lho cerita kok niku. Niku jadi satu al-kadhib berbohong. Esok sering berbohong niki gitu. Niku ibadahnya tidak diterima, tidak mendapat pahala. Ngapusi ini rak nggo apik, gitu. Ngapusi rak nguripi padha mawon nggih. Isi ngapusi nggih? Nggih, kita tesih lho meneng wae. Sing nomor 2 niku ghibah. Ghibah niku napa? Ngrasani atau menggunjing. Ngomongke ning apa tenane. Aku ki ora ngrasani iki. Sing tak omongke ki apa tenane tak delok, aku weruh dhewe. Terus sing dirasani ku upama krungu, ora dadi karepe utawa ratine niku jenenge ghibah. Bocah kok le cilik ireng kaya kancil. Nah nek jere kancil niku kok ora trima utawa ora seneng atine niku jenenge ghibah. Walaupun itu kenyataan ngoten niku. Wong kok kaya dewa rengka. Ngertos dewa rengka Bapak Ibu? Gedhe dawa ireng tur meka. Napa niku? Cagak telepon. Gedhe dawa ireng tur meka. Niku dadi ana diarani ngono ki lara atine niku bagus keadaan nyatanya niku jenenge ghibah. Nek ngarani kok ora nyata jenenge apa? Fitnah. Gitu. Kadang-kadang ora krasa ngoten lho. Tak omongi ning iki rahasia. Aja omong-omong. Kor kowe sing tak omongi. Lah kadang-kadang nggih. Awal utawa ketemu kancane nang dalan. Iki aku ngomongke apa anane sing tak weruh wingi. Aku ora nambahi ra ngurangi. Niku jenenge wis ngono gitu. Lah kebiasaan-kebiasaan ngoten niku akan menjadikan kita itu tidak berpahala dan setiap beribadah. Niki nomor 2 sing jiwau al-kadhib berbohong, sing nomor 2 niki ghibah utawa ngrasani. Sing nomor 3 niku adu domba. Nek dhewe ngarani tombak cucukan nek sakniki istilahnya provokator. Rasa nang masjid listrike mati. Ora ana kancane nang kono, engko nek mulih karemu nek peteng. Niku utawa rasa nang masjid lha mudan-mudan tak jelang iki kon padha dhewe mainane dhewe iki. Nah, kadang-kadang ngoten niku. Nah, provokator. Kadang-kadang ana si A muni ngalak si B, ngono B ngalak si A. Niku jenenge tombak cucukan utawa adu domba. Sok metu-metu nggih. Niku ya ora tidak berpahala dalam beribadahnya. Mila Bapak Ibu, niki
mumpung rasane iki masih diberi kesempatan umur yang panjang niku utawa kesempatan masih wong isih nom kabeh gitu niku digunakake. Sesuk nek ora iso apa-apa niku agak sumpah kemudian gak iso napa-napa ngoten nggih. Nah niki monggo fasilitas ibadah insyaallah pun cukup. Nggih. Ngendi-endi masjid pun akeh. Indonesia niku umat Islam ya akeh, masjidnya ya akeh. Mungkin masjidnya paling akeh sak donya Indonesia niku. Nang pucuk gunung wonten teng jero bumi ya ana. Ten Papua niku masjid niku di bawah tanah. Nang jero bumi niku kedalaman 1800 meter. Dadi nang jero. Nggih. Bayangke mawon ade niku nang jero ngono niku. Niku. Sing nang pucuk gunung ya akeh. Itu saniki sopan. Sing do haji ya akeh. Nek didaftar kan suwe nggih antrine. Ana sing cepet. Saiki daftarke esuk mangkat. Nek numpake ora montor mabur, pit. Nek montor mabur 20 tahun dia tekan. Nek pit malah 1 dina esuk tekan. Nek ora mati nang dalan ya, tekan niku. Niku. Riyen sarangan kula niku tiyang Magelang. Yang Magelang niku 100 hari sampai di Mekah. Mas jadi tamu istimewa. Mangkate ngepit. Niku ya ora entek pit siji kok nyatane to. Dadi nang dalan salah dadi sangon. Terus berikutnya kathah to. Lah niki monggo duwe niat mumpung masih kuat nek saniki niki rada repot nek saniki. Tangga kula wau kondur sing umroh niku mundur. Jalaran apa tidak semua penerbangan berani. Mergo tadi konten perang Iran musuh Amerika. Jagoe putih jenengan. Ora jagoe. Wis pokoke nang omah wae. Nek saiki ra ono wong golek tinju gitu. Arep bodoke golek tinju, golek dele, jero tak ora ono. Ora jamane ngono. Niku mila sebisa malih monggo Bapak Ibu hari ini kita niati, kita gunakan kesempatan yang diberikan Allah ini untuk beribadah sebanyak-banyaknya dan semampu kita. Yang akan mengubah kita ke depan ada diri kita sendiri. Innallaha yughayyiru ma biqaumin kata yughayyiru ma bi anfusihim. Gusti Allah sampe kecala badhe mboten badhe ngowahi nasibipun tiyang utawi kaum selagi tiyang niku mboten budidaya ngowahi nasibe dewi-dewi. Nggih, mulane monggo klatur kawula semboyan kita napa kata-kata hari ini semangat ibadah berpahala nggih. Ora muda ora anak-anak dimanja, remaja kaya raya remaja boya-boya tua kaya raya mati masuk surga. Niku nggih digugah ana sing ngoten niku nggih to. Nggih. Ngaten mawon Bapak Ibu klatur kawula mugi wonten pasipun tasih wonten terusipun pinjang kelajengaken kira ngapunten Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.